Salib para rasul. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 17 April taun 2026. Kapetik saka kitab Lelakone Para Rasul bab 5 ayat 34 tekan ayat 42. Rikala isih bareng Gusti Yesus sadurunge mikrat, para murid nate kapangandikani, sing sapa ora mikul salipe lan melu aku, dheweke ora pantes kanggo aku. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 10 ayat 38. Sacara mligi, Santo Yohanes lan Santo Yakobus dulure lanang rikala kairit ibu Zebedeus marake ngarsa dalem Sang Kristus, saperlu nyuwun supaya anake sakloron kakeparengake lenggah ngapit Gusti Yesus ing mangsa nampa kamulyan. Uga kangendikani dening Gusti Yesus, apa kowe saguh ngombe tuwung kang kudu ndak ombe? Mikul salib lan ngombe tuwung dalem Gusti darbi teges kang padha nandhang sangsara, kagem lan marga Gusti Yesus. Mikul salib lan ngombe tuwung dalem Gusti pancen mujudake syarat kanggo nderek Gusti Yesus. Rong prastawa suci Alkitabiah ing cecala kemliwering pikiranku rikala nglelimbang waosan dina iki. Sajake pancen ana titi mangsane para pendhiri dalem Gusti Yesus manggul salib lan ngombe tuwung dalem Gusti Yesus. Mikul salib lan ngombe tuwung dalem Gusti Yesus kang kudu kaayati dening para murid minangka bukti tresna asih marang Gusti Yesus ya marang guru lan Gustine. Mangsa mau ora ana liya yaiku mangsa-mangsa sawise Gusti Yesus kabesta kapatrapi paukuman pati lan mangsa-mangsa sateruse rikala paguyuban pasamuan kawitan kakaningaya marga kaanggep klilip kepara kaanggep mungsuh. Dening pasaman suci perjuangane para rasul lan para murid dalam jroning ngukui iman kapitayan marang Sang Kristus sacara mirunggan kaaturake ing waosan kapisan jroning mangsa Paskah. Sinebut perjuangan jalaran para rasul lan para pendhiri dalam Gusti Yesus liyane kudu ngadepi reribet, reruwet kepara panandhang marga padha kukuh martakake Sang Kristus, Mesias lan juru slamet umat manungsa. Wis padha kita mangerteni kabeh menawa kaya dene para panggedhe Yahudi ora seneng lan munasika Gusti Yesus, wong-wong mau uga ora seneng lan munasika para rasul lan para pendherek dalem Gusti liyane. Nanging marga wis kaantepi, panandhang mau kaadepi kanthi bungah lan legawa. Kepara para rasul antuk kekuatan iman jalaran bisa nemokake makna saka panandhang mau. Kanthi becik Santo Lukas nggambarake nganggo tembung iki. Rasul-rasul mundur saka sidang Sanhedrin kanthi gambira jalaran wong-wong mau wis kaanggep pantes nandhang panginan marga saka asma dalem Sang Kristus. Para tresna pelem kinasih, para rasul lan para pendherek dalam Gusti Yesus nuhuni janji nandhang sangsara katur Gusti Yesus Sang Guru, Gusti lan Mesias. Para rasul yakin menawa krana panandhang mau para rasul uga kakeparengake ngenyam kamulyan kang Gusti Yesus tampa saka Allah Hyang Rama. Semono uga awake dhewe ing jaman saiki. Kaya dene awake dhewe saben-saben ngucapake syahadat para rasul, awake dhewe uga tinimbalan manggul salib lan nginum tuwung kasangsaran dalem Gusti Yesus, amrih kepareng ngenyam kamulyan langgeng. Jer basuki mawa biya, sapa kang kepingin slamet uga kudu wani nandhang sangsara. Suwawi sami munjuk kuningasna dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula tepang paduka amargi warta saking para rasul. Kawula ngrasa agami Katolik ugi margi mituhu piwulang lan tulodo dalem ingkang kalintiraken lumantar para rasul. Mugi kawula sagah nulodo perjuangan lan nyanggi panandhangipun para rasul awit iman kapitayan mring paduka
amrih kawula ugi keparengan nyam kamulyan langgeng. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Hyang Putra, duwin Yang Roh Suci. Amin.